YouTube channel Kasma CK untuk melestarikan budaya bangsa. Awet ini watak terbukti bahwa orang tidak ono. Ojo kang gagap persopo, bodoh. Sodaci, main gusti, jadi pasangan memenangkan sodaci, mau uji datangan paling kopi campur baik mati, merati lowo, ojo sopo kono. Sudono Kewandono awet temen pesuruh warang sepat ramadane yen to ana kang nangjang karo papan paring papayu yen ana kang nangjang kalwer paring dekho ngono tapi sediam teh kata den kuyung den ora kang waduh sampai kono Nakuisken Nyawan dan akan sholat di Kapsoro Kewandono Batal Lemawan Oreng Telapak kaki paten ke kiri Ayo lagi petumanya kayu Dewi Songko Langit Kapsoro Kewandono Mangal Kaiti Yemkom Bapak Sepuro Jonamari Kusando Jawa Takal Bisa yang bahani Bukan sapi sapi Semuanya ngayu Dewi Songko Langit Aku kono dewan kono bisa hebat hati Dicantok langsiten hebo Senapjang orang pasti nangis Dan tujuh kaki orang dewane Engkang lihatang yang kono bodak amalane Kue leko Semawak oleh kadipaten berdiri nyusup melewati sakala keting bumi Ya jadi murid Bani kondorong mas Merta nono sabdur Sakti poro leno Neng Jakarta Jajah nilantor Golek ditondong hati Ketoprak Yogyo Wayang waksu kanto yang blitar seni budaya NTM original itu ambil Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kediri dari Gusti Kang Merbet dimati inggih Gusti Iwak.
Prabu Dono Sewandolo saderengipun tansah meminta mugi kita tansah pinayuang karya sarta pikantuk kabagas sanas kabujang kamu pramila sumangga kita sareng samya amamuja muji syukur dhateng ngarsanipun Gusti Ilahi. Ugi ingkang pangajap mugi Purwa Madya wasana tansah lulus harja piwalulus karsa para dene tansah tinebeng saking rubeda Buddha rencana. Kaliwana kepareng matur dhumateng sepindhah para bapak kalian ibu pangarsani praja Panelaladan Desa Barcem Kecamatan Ponggok Kabupaten Bintan utawi ingkang Ajayawi. Kaping kalipun mila para awliya suhud al-muharram Romo Kyai Pilih sesepuh bapak ibu sareng kadang pitra tetangga. Sadaya kala ingkang dadi pundi-pundi pantes sinubit pakumarta. Pantes tapi pakumarta miwah ingkang kawula tresna. Kawula ngaturaken jebeng rawuh sugeng lega kanthi sakamardika ing mardoyo. Sabto matur sanget gedhe panuwun bilih panjenengan sampun kasdi paring tobantu ingkang arupi bondo pradya iku pratikel kawigatosan sarta kuburan sanesipun. Sadaya menika nggabungaken saged nggegekaken panghargyan ing ratri puniki. Mugi kesanan panjenengan pikantuk ganjaran ingkang sakmesipun saking Gusti Ilahi. Pangajap kawula ngaturaken bahagian punika boten momongkal namung angel ingkang menajahi mugi tansah saged widodo lestari. Puji bahagian punika kanthi anggelaken sinajaranan kurangga muda utama ingkang dipun pangarsih dening panjenengan Bapak Gondo ingkang kadamel hajat dening Bapak Sugiyanto ingkang damel angitonaken putra ingkang paring asta Koirul Neva. Mugi-mugi Bapak Sugede anggati ajat lan ugi kluwani hujan sageta kalis ing sambi kala boten wonten alangan satunggalipun menapa-napa boten wonten danyak nagih kitan bumi nagih janji lan mugi ingkang kula sageta dados putra ingkang saleh migunani putrapipun nusa bangsa ugi tiyang sepuhipun. Sedaya kala anggenipun meminta tansah nyuwun idi sapandunganipun para bapak tur ibu ugi sedaya pamirsa ingkang sampun rawuh ing dalu menika. Namung sedaya kawula anggenipun meminta nugrahaning Gusti Kang Maha Suci nuwuhaken akhirnya sesuai rutinitas orang budi berkemakan yo dan kita perlawan jaman hari bangkit dan akhir lokal kali para kewajiban lokal kewajiban yang utama orang yoman baik yoman balik yoman Untuk itu baik dewe wong liya kakek butuh kumen karo kaya mandon. Sebesar kelima para Gusti Kang Maha Suci. Bukan marang dewa pogi. Kakek kelima para ibu. Kakek bapak eko para wujud roku. Kakek eko para uripe roku. Kakek kepingin yang orang benar becek. Kakek itu tidak orang elek orang tapi kalau itu tidak sabar dibalik tapi kalau itu tidak ojo kami gelap dia tapi sebelum itu tidak tapi kalau darah korban ini sampai dahulu tidak jangan restu tidak ojo kembali lagi bahwa gelap ojo ketika goblok jenengan perayaan ini pada saat itu pada kalau Bodoh, bodoh, urang kecil. Ayo podo senang pilihan hati-hati murid di sokan dan sembayani. Rahayu murid, rahayu
ayu lagune ojo terus permane goro. Sing pengen goro senang pijes ni goro turun goku goku kanthi sesati. Suwo Hiro Jaya Lerat Ogur Derek Astuti. Orang belum semingkir kleno panen jamu ketamaan bodoh di kaku kalau tewan tolong lentur dari kaku waduh aku nono aduh mati aku ayo balik ojo kaku kalau tewan tolong tapi ojo ayo tak pakai soni kaku ayo aku jaluk murid dusun kebon Padepok aneh kelurahan Blitar Kabupaten Kuja kali marane pokok gegang dadi awan bangun seniman kebudayaan terus rahasia aku sono dewan dono alipun nane akhir telah di malam putih dari ngomong tapi kesian